Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu kunjuk para pilenggah kakung so putri lan ugi para sepuh pini sepuh para pangemban-pangembating praja satriyane negari kawula tasih. Amit-amit pasang kalimat tabik tolak sari siku dendaning Jawata. Kula sakonco atas nami saking manajemen The Bagong Campur Sari dalam saking Sumberagung Kecamatan Ngaringan Kabupaten Grobogan Bersemi pun mangarsani Roko Mas Bagong Slindro kula piyambak. Dalu punika nderek lelipur mangayu bagya adicara tasyakuran boyong Basuki utawi ngunduh mantu wonten dalemipun Bapak Hartomo kalian Ibu Sutiati dalem saking Godo Kecamatan Winong Kabupaten Pati Bumi Minatani Roko Mas Bagus Ervian Adi Nugroho sarjana pendidikan titik kalenggan punika sampun jatuh krami kalian Mbak Devi Asinta sarjana pendidikan ugi putra kinasih Bowo Sugiyanto kalian Ibu Ngasmi dalam saking Sembaturagung Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati. Mugi temanten kekalih anggenipun bebrayan agung bangun Bali Wismo muga dadosa keluarga sakinah mawaddah warahmah enggal pun maringi putra putri ingkang soleh solehah. Dalu punika kula sakonco The Bagong Campur Sari makarya kalian Mahya Audio Rental ugi wonten Dodok Multimedia Purwomadya Gausana boten manggihalangan setunggal punapa kunjuk para pilenggah kula aturi lelenggahan kanthi mardu mardikane penggalih sinambi rapi dareng sampun semadya ngelaras lelipur The Bagong Campur Sari. Gangsal Widyawati ingkang sampun pinilih ingkang badhe nderek lelipur wonten laladan Godo. Wonten swanipun Mbak Mayang Anjar Sari dalem saking kutha Solo. Kali kita hadirkan langsung dari kota Solo juga wonten swanipun Mbak Ayu Sela Octavia The Bagong Campur Sarinya Indonesia. Wey, yo, shok, shok. Wey, terang-terang bolong. Wey, wow. Kita kembali ke wilayah tempatnya Pantura punya hadir dari kawasan Bumi Rembang Bangkit swanipun Bayu Adela Safira The Bagong. Hadir sekalian, hadir dari kawasan Kota Jati, tempatnya wilayah Blora Mustika. Swanipun Mbak Ayu Putri Keong. Kembali ke kota Suikoi tempatnya wonten dan Grobogan Bersemi Ani Ulan dari The Bagong Campur Sarinya Indonesia. Aturi lelenggan ganti mardu mardikane menggali salam mangko The Bagong Campur Sari.
pambuka kalian De Bagong Nyamborsari ugi ngaturaken sugeng rawuh kunjuk para tamu undangan kakung Zo Putri ing nembe rawuh kula aturi lelenggahan kanthi mardu mardingane penggalih.